Niki lho Mas, lokasine Mas. Wah. Lah niki materiale sing nggih ngaspal iki sing nyuplai jenengan to, Mas? Injih Mas, Udi Lancar Jaya. Wah. Lah niki proyeke sinten to, Mas? Masa Songko. Nika lho Mas piyayine Mas. Oh, kae to sing seneng hobi ngaspal dalan kuwi, Mas. Betul Mas, kae ahli sempak teles. Oh iya toh. Wah, mumpung ketemu aku tak kenalan karo ahline sempak teles sik, Mas. Nuwun Mas Sasongko. Wah, loh, kok enak superhero lagi? Nggih, super bugang. Rencange Bob Lancar Jaya, Pak. Oh, alah, siap. Ngeten lho, Mas. Jenengan niku kok duwe hobi kok unik to, Mas. Wong hobi kok ngaspal dalan to, Mas. Terus ceritane awale niku pripun? Oh, ceritanya simpel, Mas. Hobiku ini tak mulai setelah aku sukses, Mas. Jadi daripada tanggo karaokean apa woyo-woyo, mending tanggo sing bermanfaat ngene iki, Mas. Contohnya ngaspal dalan, berbagi bermanfaat buat orang banyak, Mas Bukan. Wah, masuk. Lah terus jut hitungane niki pripun, Mas? Yo, nggawa duitku dhewe to, Mas Bukan. Oh, awung tujuannya berbagi kok nggih. Nggih, gen bermanfaat. Sampeyan dalane ning swarga kan gen saya halus, Mas Bukan. Amin. Dadi wong kok losen jamak lho. Tapi yang sak los-losku, Mas. Aku kan nggo pakaian kaya awakmu ngene iki. Wah, ora wani aku. Mundur alon-alon aku. Wah, iki ngeprank apa ora ya? Aku malah wedi mangan itu. Kok ora di mbakmu ngopo to, Mbak? Aku wedi kok, Jo. Mosok karo panganan wedi, Mbak. Wedi panganan kok selemu ya, Mas. Aku salah apa to? Lah nek sempak teles niku lho, maknane piye, Mas? Oh, niku semangat Mas Yogang, kompak, anti males Mas Yogang. Lah, ayen kurni kuwi kula nggih pun ngerti maksude pengamalane niku lho pripun. Oh, pengawalan niku ngenten Mas Yogang. Ijing-ijing jenengan mang dolan ten warung kula, gen ngerti prakteke kaya ngapa Mas Yogang. Ning kula mriko gratis to, Mas? Wo, tenang no, mangan sawarekmu, ngombe sak kembungmu, tak tumpake perahu sisan. Wah, itu baru uretku. Cengar cengir. Aduh, Pak. Kula niku ajeng narik kata-kata kula wau. Kata-kata apa? Alah, kata-kata sing kula ngarani jenengan macem-macem mau lho. Terus? Nah, bareng kula pikir-pikir niku jenengan niku orang yang bijaksana, murah hati, dan suka membantu. Menungso yang ngerono maune ya mesti ki ngelem tur halus. Lah kan kula niku sesuk ajeng lunga teng cedhak Waduk Jengklik to, Pak. Loh, maksudmu aku mbok kon jaga recan montormu nek ngono? Lah niki le, kelemahane jenengan siji teng mriki niki. Senengane mutusi ngarep lho. Kowe ki rasa kakeane ta itu karepmu apa ndak ngomong? Lah kula niku ajeng nyampil mobil, Pak. Oh iya. Bung, Pak, ampun celuk-celuk Bu RT to. Wong nyilih mobile tersesuk lho. oh ya wis, Bu. Kasih do. Rak, nggih angsal to ngambil mobile, Pak. Tuh. Yes. Iki nang ngopo to, Kang? Saking seneng kula, Pak. Monggo, Pak. Dra.
neng ndi? Dijak dolan Pak De Bogang pi. Jajan ten waduk cengklik. Mbak aku tembungno melu. Mau sanjang Pak De Bogang. Wong kula mung dijak. Lah ya ngomong Pak De Bogang, aku meh melu ngono lho. Wah rawani no pi. Wong kula kalis jelodot mung dijak lho. Ora ndek kuasa apa-apa. Mbok gawe surat memo ngono lho. Memo napa? Surat memo isine papi kuwi harus mbok kon melu ngono lho. Karo mbok ancam apa ngono lho. Rawani pi. Yaudah, yuk. Wah, kalah karo Paijo. Wong Paijo wani ngetoke surat sakti lho. Kang, mbak aku melu to Kang. Melu ning ndi? Ya dolan no. Ra iso. Oh, mobile ya ora kamot. Masa ora kamot, Kang? Lah iki wis wong 5 lho, Dul. Aku nyopir. Ki lungguh ngarep, sing 3 lungguh mburi. Ah, susuannya ya ora apa-apa to, Kang? Wah, nek susukan mesake Supra no. Supra awake cilik. Nek disuk-suk ya gepeng no. Ya nano supra tak pangku. Mah, aku pengen nunggu dhewe kok. Aku piye, Pak, sing mbok pangku? Asmo. Mangku kowe sikilku iso pepes no. Lah kari gelem apa ora? Anu wae. Aku mangku Paijo sing rada cilik. Mok, Pak. Kowe wong ra sehat wae pangku. Mbok dikuke to, Kang. Dikuke piye meneh? Lah wong iki wis pas wong 5 lho, Dul. Lepas sampean lungguh ngarep pi. Wah, ngono ya ora apa-apa. Ngono ki lho, kala-kala ki anak kuwi berkorban untuk ayahnya. Ngono api iku. Ngarep mobil lho. Aku sama aku demper ngono piye? Kepoten bagasi, Pak. Telah saged tutuk. Wis ayo, Bang Makat, selawan iki engko. Yo. Mulane yen dijaluki tulung kuwi rasa angel-angelan. Bareng wayahe arep seneng-seneng arep melu. Emangnya aku wong lanang gampang po? Ngerti gelem nunggu cuciane ya. Kenalke sing jenenge Mas Sasongko iki ya iki sing duweni nggon kene sing ngundang awake dhewe ning kene kuwi ya Mas Sasongko iki. Nuwun lho, Bos, pun diundang mriki. Pokoke madang sing warga. Pokoke los wae bebas sing warak pokoke. Oke? Bebas, Bos. Bebas merdeka no. Merdeka. Malem wae to, Jon. Mas, lah prosesnya sing pak teles ki piye? Ayo lek buka. Mela aku lek buka. Oke, kowe ning kene sik. Yap, yap. Ngono kuwi lak jenenge ya kebangetan to, Is. Lah, mbok wis to lek wong ora dijak dolan jengkel nganti kaya ngono. Aku ki mangkel jengkel tenan aku kuwi. Mbok ya dislimur-slimur kono to lek konco karo Mas napa piye? Mas kowe iki ngeleng-ngelengke no, malah dadi anyel to aku ki. Mbaya dijak konser alasane mung kerja. Mangkel aku. Ya lumrah to lek nek Masno ki ngaboti kerja timbang konser. Wong kerja ki cagake urip lho lek. Wah, pemikiranmu bijak men to, Is. Ya ora ngono lek. Aku ki ngomong sewajare. Is, konser yo. Iseng-iseng berhadiah. Berhadiah apa lek? Wingi aku nang ngisor jambu karo bocah-bocah. Kuwi karo nyeplaki lodong. Kuwi wis oleh saweran lho kowe iki. Oh, berarti kaya ngamen ngono kali. Ora nganti setengah jam 17.000. Mosok to lek? Dek aku piye? Wah, aku nek nyanyi
rapi Lek. Nah, sing nyanyi kan aku toh, Is. Lah kok duet? Loh, kowe iki duet karo aku iki maksude kowe melodi terus karo koreo. Bocah-bocah wingi ya ngono. Ya wis Lek aku gelem, tapi ajari sik lho. Loh, piye to ya kena to. Wah. Jan elok tenan karyawanmu, Mas. Tak mati ket mau lho. Tandang gawe tangan kiwa, tangan tengen, tangan kiwa, tangan tengen. Ora enek lerene belas lho. Soalnya karyawanku gitu mas, ini do bekerja dengan senang hati mas. Tur ya do semangat, kompak, anti males mas. Wah iya. Iki sing jenenge bukti nyata sempak teles ya. Soalnya karyawanku ini orang enek warga Konjobo mas, warga sekitar kene kabeh mas. Mosok to Mas? Iya mas. Kan aku niatnya kayak warung ini dinggo nganu mas, menciptakan lapangan pekerjaan dan hidup gue bisa bermanfaat dinggo wong akeh mas. Wah, masuk itu baru muridku. Rakit-rakit ke hulu, Ngek ngok, berenang ke tepian. ngek ngok. Sakit-sakit dahulu, susah-susah dahulu, baru kemudian. Ngek ngok. Ya, gampang toh. Iya itu Lek. Saiki nganggo koreo. Oh, usahane sampean ini mulai dari nol loh, Mas. Ora mung saka nol mas Sugeng, malah saka minus mas Sugeng. Wah, berarti perjuangannya sampean ini ya luar biasa. Soalnya aku sadar mas Sugeng, aku perintis mas Sugeng, dudu pewaris mas Sugeng. Mana aku kudu dadi Ultraman, ora oleh dadi Ultraflu mas Sugeng. Masuk. Berakit-rakit ke hulu, Ngek ngok. berenang ke tepian. Ngek ngok. Sakit-sakit dahulu, susah-susah dahulu, baru kemudian. Ngek ngok. Berjuang, Ngek. berjuang sekuat tenaga. Hadapilah semua perjuangan juga dengan disertai doa. Rintangan, Ngek ngok. rintangan sudah pasti ada. Hadapilah semua dengan tabah juga dengan kebesaran jiwa. Apik tenan lho, Is. Kok rungenya sing nyawer to Lek? Anu, Is. Ya, iki kowe iki kurang anu, nek apa mau perform nuki kurang aksesorismu. Dadi kostummu ya harus mbok garap, make up kuwi penting. Bocah-bocah wingi ngono nganggo rumbe-rumbe kok karnaval ngono kae. Kayak segitunya to Lek. Alah bocah-bocah kuwi iki total. Apa-apa yang total menghasilkan. Oh iya ya. Matur nuwun le bos pun diundang. Gratis sisan. Oke dek, podo-podo ya dek ya. Nah niki ngeten lho Mas Sasongko. Sareh ning bocah-bocah niku pondok buas war kabeh. Nah, aku ki matur nuwun banget. Iki aku njaluk pamit arep mulih ning Kampung Riwil. Siap lek bukan. Soyan selong. Bulan rene ya lek bukan. Siap. Oh, kok menes rasa pekiwan lek bukan. Los wae lek bukan. Siap. Kata-kata hari ini apa Jo? Masa aku ora mbok tinggali kata-kata Jo? Otot kawat balung wesi, kerja sing semangat golek rejeki. Okur. Rakit-rakit ke Ngek ngok. berenang ke tepian. Ngek ngok. Sakit-sakit dahulu, suka-suka dahulu, baru kemudian. Ngek ngok. Berjuang, Ngek. berjuang
lupa perjuangan, harus pula disertai doa. Rintangan rintangan sudah pasti ada. Hadapilah semua dengan tabah. Hebat nih, sukses sama ini. Apa? Kok Cik tetep banyak sing nyawer, Lek? Sing sabar to. Wong lagune wae yo perjuangan dan doa. Kuwi harus sabar. Wis to, yakinlah. Om pimpa alayom kambeng. Om pimpa alayom kambeng.